Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Rauf, ya Rahim. Ya Allah, nyuwun selamat kula niki dan suwarga kula dere. Sing model panjang ini jam nopo namanya cobine iman dirasa wonten sing ramal sesuk sing menang Argentina atau Prancis niku ngecil ke kewan panda niku dikak jendera loro niku nubuhi Argentina ngundungan lahir masalah panda niki ngerti astagfirullah. Lah kok koyo ngene iman ni menungso jaman sakniki kok kalah karo kewan. Wong sing pandane wae ora ngandel kok malah kuwe sing ngandel. Nggih. Kula ora jamaah sedaya kula tresnani. Wong niku nek wis cedhak nek Gusti Allah niku akhire pun iso melek atine. Ternyata mboten enten paribasan banyu sak tetes sing dibokong langit sing boten sesuai kali kersaning Gusti. Ono godhong tiba mbok diseblak mbok kesenggol niki pancen enten ganise wong jungkatan rambut niki enjing mayuk mriki sore dimayuk kingi niki enten ganise sedaya sesuai kali kersanan Gusti. Uang niku mung dicoba mawon. Sajaane ini malah dadi keyakinan ini. Dipau diwulang keyakinan malah dorangan dodo mamat. Akhirnya nopo uripe betenate semerep merkindang lemes. Mila monggo kula panjenengan sedaya jaman nek pun akhir kaya ngeten iki akhir niku ditemu wiwit sekawit mboten le urip awake dhewe ning donya wong awake dhewe ora tau menangi jaman kula panjenengan sedaya dereng wonten biyen jaman Mataram biyen jaman Majapahit kados pundi napa malih sak kados dengingir jaman Nabi Isa, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Nuh ini dari buat nanti si menang. Zaman yang berakhir kayaknya terjadi maksiat niku pun buatan dipurugi, malah maksiat sing tekoni rumah. Zaman demi seniat, ketika ini pun jelas tinggal pun putro. Sultan Hadiwijaya yang ini menjadi pengenalan Benowo nanti yang dikongatkan urib neng kudawi rungkut akeh rindih rasanya kok yang malah kepenak urib neng halas rasanya padat
niku jaman semanten iki. Jaman Bun Lami. Pangeran Pendopo ngendika urip ning kutha kok malah katon rumput. Kepenak urip ning alas rasane kok malah luwih padhang. Anjen bisa itu. Nek pun gagas pun laras itu. Ten griya mawon. Ukur mboten gagangan angen sing werni-werni malah istiqomah raosipun mana kidikin nggih kepanggih dan mendumo nggih saged husuk mboten kalangan kali sliweran ning perkawis jauh. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya Allah maringi dhateng manah kula panjenengan saged jagi supados boten gampil kini pengaruh hawa nipun jawi. Allahumma ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sregep ngibadah inaringan husnul khotimah. Yang niku sakit ngatongnya mboten betah nopo-nopo. Sandangane ora kudu apik. Bisa mang ora kudu gemep yen kaya wong-wong sing sering lunga ning kota. Gitu. Anggo ngopo ning omah kok. Ki amoh ki ora gosokan wae mboten nopo-nopo mung teng griya. Mamane kahar ni cekap, jangan pelayan sambil korek. Nek umpamane noluying goreng tempe, nake tanggulung dadi tempe rincan. Niku pun nek mater akaruan. Ini pun kena teng Jawi, tapi sembar pun Jawi. Isan pun konono, ini konono singkoyo mono dan tak itu. Ina sering para sepuh niku dawuhi nek kepengin tentrem atine ya ning omah wae. Agung duwe nganti ngablu kae nek ibarate munggo cara wong niku lara senajan ngombe obat sak kresek ning sing dadi pantangane kok dipangan lagi mboten nenten gunane. No. Nek umpamane manah niki dilatih teng griya dikiran Allah Allah kebunaina illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Nah ning wis dilak meneh delok TV disetel pas Piala Dunia Argentina kan lo Perancis ya ini illallah ya ini illallah meleket wah gol ini karepe buyar kabe ulah illallah kok gol ini milo kandang dipun sekarang bahwa pengen kepiye uripmu penak. Nek kepenak kudu koyo ngene carane, nek koyo ngono caramu ya ora bakal ketemu tentrem mati.
pingine niku ya lunga-lunga, kepingine ya sakarepe dhewe ning ati iso tentrem. Dapur kok goblok kok. Yo pengen jenah wis udan nyeyes kok mangkat kok pengen ora udanan. Ambok kuwi japanono nganti lambe munduwer. Ayo ora mandi. Dan mana zaman saat ini niku kita perlu lembaga pawang hujan ketika ada acara besar kenegaraan biar disingkirke sama pawang hujan. Nikelak wong orang ngandel mbek Gusti, hujan kok iso kalah mbek pawang niku ceritane piye? Ana mana tiang mantu tiang banyu meneng mriki kok dusun mriki niku rada wonten ning mboten remen terus gadah jopo. Nah tiang ini ku ngegum katok ning aron akhire sing mantu kudanan terus rumangsane wong niki sing iso gawe udan terus mbayang ora tau kok gawe udan. Mula yo ngandel, sing tuku sing mantu muning ini. Lah yo, karang kain ngangkum katok. Wong kok orang ngandel mek pengiran kipiye. Saat ni kini kula katanya, sing model, panjang ni kijak, nopo nami ni cobi ni iman. Dirasa wonten sing ramal sesuk, sing menang Argentina, apa Prancis. Niku ngecil ke kewan panda niku tiga jendela loro niku nubuhi Argentina ngundungan lahir masane panda niki ngerti astagfirullah lah kok kaya ngene iman ni menungso jaman sak niki kok kalah karo kewan wong sing panda niwe orang ngandel kok malah kuwe sing ngandel gini. Bila orang jamaah sedang yang kula tresnani wong niku nek wis cedak mek Gusti Allah niku akhirin pun iso melek atine ternyata mboten nenten paribasan banyu sak tetes sing dibokong langit sing mboten sesuai kalih kersaning Gusti. Ono godong tiba mbok di sebelah mbok kesenggol niki pemancan enten ganse wong jungkatan rambut niki enjing mayuk mriki sore di mayuk kingi niki enten ganse sedaya sesuai kalih kersaning Gusti. Wong niku mung dicoba mawon sajaane ning malah dadi keyakinan ni dipau diwulang keyakinan malah dorangan dodo mamat akhirin nopo uripe betenate semerep merkindang lemes ilo muki-muki jamaah bon betenenten leres betenenten sahe lampah nopo mamat lampai awak niki hati niki kejawi lampah ingkang derek kanjeng Nabi. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah ya Raufu ya Rahim ya Allah nyuwun selamat ku ya Allah.
yang sing gesang teng jalan teng mergi mbok mboten mikir kewajiban ing urip mbok sembahyang mbok poso mbok apa meneh mangkat kaji ning nggih penak mau uripe waras wayahe wong dolara ning rumah sakit udan nyiyes ngoyos nggih sehat nggih urip sakarep dhewe malang mikun turu ning tengah trotoar nggih mboten apa-apa. Ingin kembali tiang singbun sergap jamaah jekeri jamaah sepisan mawon rasanya bun priang rasanya bun periwerni sing dirasa. Nah niki benten tiang sing diritani kali Gusti Allah singbun kali singbun mugi-mugi mawon kula panjenengan Allah maringi tambah ingkang sadar ya. Nek urip niki mung namung wajib kangge garap-garapan kewajibaning kawula ning dalam donya taateng Gusti Allah. Ora kanggo golek senenge awake dhewe. Ora kanggo golek penake pikire dhewe. Ning donya iku wayahe kanggo nyambut gawe bakal diunduh bejane sesuk ning akhirat derek Kanjeng Nabi. Allahumma rekoso wong amal niku rekoso meneh ning tengah masyarakat tengah kumpulan tengah napa kelompok sing mboten ngertos agama kuno waya permiso pun keplek mendem kene tunuk-tunuk ning jamaah ning masjid ning langgam wis waya ngadan ora ana kancane nek ngliwati wong-wong sing do kaya ngono malah kadang-kadang cok dipiweni wah. Bapak kae panjenengan mulih wedo sari kok. Bon. Nek umpamane ana senggaan ana gasakan sing model kaya ngoten niku urip ning tengah wong sing ora ngerti agama ya iso ora dadi apa malah nambahikan. Mula Kanjeng Rasul dawuh nek urip jaman akhir iki isih gelem nyekeli agama ganjarane nek mati padha karo wong mati syahid 100 songko pancen abote nyekeli agama taat nang Allah ning jaman sing wis paribasan nora usum wong taat nang Gusti ora bu coba sedoyo ingkang kula tresnani nek jaman senian ngeten perbawane piantun-piantun ingkang soleh niku saged ndamel manah niki ayem asrep nggih panjenenganipun Syekh Abi Yazid Al-Bistami menurut riwayat singgil wekdal niku tindak kali para santri lajeng dipun cegat kalian bigal lajeng santri-santri lah wuh sembrono bocah iki lajeng bagi yang ngendika ojo kaya ngutuh lajeng terus pun iki ya gitu gak kewah muka-muka diparinono sadan gelem iman nang Gusti lajeng bagi yang biasa ngendungo ngaten ya Allah penjenengan sampun maringi remen gesangipun dateng tiang-tiang niki kula nyuwun Gusti benjing saged sareng kula mlebet suwarga. Lek dene Mbah Biasin niku ndonga ngaten niku alhamdulillah dipun paringi sedar manahe niku akhire ya Mbak Ibu tobat lajeng derek dados santrinipun Mbah Kiai Biasin.
Biantun nek pun soleh kadun Mbah Biyazid nek sing garing iso dadi teles, sing suwung iso dadi rame. Ngantos saking denten Syekh Biyazid niku manahipun kados ngaten nenggenipun caket-caket sanget kan Gusti Allah. Ngantos Syekh Biyazid niku menawi mandeng atawi nyawang uwit ingkang rondo dipun sampun gogrok amben digaring niku saged rubus malih. Jaman seniin kakak tiang-tiang soleh sing sakit ngaten niku. Mila kados panjenenganipun raden madem Sunan Bonang awalipun Kanjeng Sunan Kalijaga nyantri kali Sunan Bonang. Jaman saiki hari pasan nami pamit niki nyumpang apunten mugi mboten wonten ingkang kesinggung eh. Kata toko, kata kiai, kata ustad, ning jagate kok mboten sakit aset, malah saya mulat-mulat. Kata si penopo, jaman sakniki nek golek umum sing keto lakune saleh kata ning golek wong sing atine saleh niki sing awis-awis Gusti Rasul dawuh inna fi jasad ibni adam la mudghah ning jero menungso iku enek daging sak puluhan niki ibarat jantung ida saluhat saluhal jasad kullu. Nek ngantek jantung iku isine apik, iya obahe gauta mesti apik. Tapi wa idza fasadat, nalikane jantung iku isine rusak, fasadal jasadu kullu, sa'awak gak ono sing apik. Akeh mung kata jaman saniki tiyang sing ketingalipun tiyang sae ning asline mboten sae. Buk bergo pameran, buk bergo kepingin dilem, digungke, dianggap kali tiang. Ini kalau bejo kemayangan dadi wong sing ning urip ning tengah kaum sing ora do sembahyang ning isik netepi agamine Allah ijek sregep sholat turah ketang mung dewi aning langgar dadi imam dewi siyo sing adzan yo dadi prabot terus resik-resik langgar dewi adzan dewi komat dewi hayalah sholat hayalah falah nih unsurah ketang sholli fardhum dhubi arba'ara ta'adin mustaqbilal kiblati bikin jadi makmuman apa imaman akhirnya anton singgawi rekomen mustaqbilal kiblati imaman bakdumbun rantung le sholat duhun niku anton sing krungu dan menunggu imaman ini kok orang nona makmum ini tak anggap jim-jim ke makmum menunggu Allahumma ini gimana langgung segitu daripada urip wis mboten mikir soal akhirat anane memburu kepingin iso keturutan senengi dhewe ini mboten mikir sesuk nek mati piye. Jaman saat ini kini ku ngandani wong luwih omel timbangane jaman suwang. Jaman semantan ini ku dikandani le ojo kaya ngono ora ilok boten mawon pun boten mantep kok. Ojo linggih batal ngundek idunen ini ku pun boten mantep jaman saat ini malah linggih batal le ojo mangan ning arep lawang ora ilok
jaman saat ini malah sekecok kok ngarep lawang dan cekekean nyekek rakaruan. Lha aja mangan karo mlaku, saat ini malah klino. Mun angel jaman saat ini. Nek urung diterak karo Gunung Semeru, diterak karo lindungan itu urung kilingan kok. Mungkin-mungkin mawan jamaah sedari api nari ngana menunjuk. Salli wa sallim da'iman ala amada. Salli wa sallim da'iman niku enteng mboten senajan nek dipikir nemen niku asline nggih mboten awrat kok. Nggih. Nek dibanding karo urusan donya. Nyalon swarga kok rasane luwih abet timbangane nyalon lurah. Padahal nyalon lurah niku dan sing kelas ini miliar-miliaran sing jenengane nyalon swarga niku duit 100.000 mau rasane niku nek ora dipeso rasane ora kelampah. Nyalon lurah ngedumi duit 50.000 malah wonten sing sak jutaan kula mireng calon lurah enteng ning awake wong ning dalan wong sing ora duwe awake duwe 500 dah mboten kelampah. Nyalon DPR karo ora nyalon swarga kok abot nyalon DPR. Nggih, apa meneh nyalon presiden. Mugi-mugi mawon Gusti Allah menyesa mendamu inna la nudi'u ajral muhsinin. Ugen sak istri kulon jenengan wis duwe karep api ngaten mawon ora ketang salah ngikuti ngapura dening Gusti. Wis duwe niat kepingin jamaah, kepingin sholat suwantang ngersanipun Allah senajan paribasan isane Fatihah petrol-petrol lek maca ayat Quran ora genah dawa cendhake mboten napa-napa niku mung dirgani kali Gusti Allah mboten enten sing dikomplen. Mugi-mugi kula njenengan kanthi murai Allah kados ngaten menika lajeng duwe rasa saestu anggenipun kepingin selamat dunia akhirat.